Stasiun Tugu. Stasiun Tugu, Gondo Arum campur sarinya Indonesia. Maknyus tenang. Geser ya Mbak, yuk geser. Mengganggu. Hah? Berfoto. Mana? Di sini. Linda. Ayo kita pasukan ke sini. Ke karpet merah sayang. Hah? Ke karpet merah saja. Karpet merah saja. Ayo aturi. Nih Mbak sayang, ayo. Besti. Ayo. Elvi Sukaisih, Ike Nurjahanam, monggo. Stasiun. Se. Mbak Erna diaturi mriku goyah. Mbak Erna. Masuk dokumen. Erna. Masuk dokumen ayo. Ayo Mbak Erna. Ayo Mbak Erna. Ayo. Mbak Erna. Mbak Erna yang pakai coklat. Buat buat jampi saya. Jangan lupa sek Mas. Mas. Piye piye? Sek. Ngasto wajib. Ngasto wajib nggih Mbak Erna nggih. Ayo. Lho biasane ngono. Mas. Iya aku tenan. Lek mung biru abang. Mas kecil. Iya. Oke, lanjut. Stasiun Tugu. Senjati saksi kang bisu. Muka-muka siramu eling aku. Sebelah sini hey. Biar semangat. Ayo.
pelan yo. Nali geni. Garingan wedo yo. Iki kok sedih mas. Panjak kuwi lha nggih pengrawit nek sawerane wis mandek kok kaya lemes yo. Ya wis. Iku ijo ono sing digegem iku. Ya ditembangi saiki wae. Tembangi saiki wae. Tembangi saiki. Ayo colke, Mbak. Kok ben mulai ya. Dicolno ya. Yeah.